wabarakatuh. Sugeng dalu pripun kabaripun sami pinanggih sehat sedaya? Nggih alhamdulillah amargi sakmenika nembe wayah corona. Pramila sumangga sami nerapaken protokol kesehatan. Wonten mangsa Jawa menika kita kedah ngatos-atos amargi curah hujan ingkang inggil njalari banjir wonten Kukupan Kapanewon Girisubo kalih minggu kepungkur. Ingkang njalari risakipun wana-wana ingkang sampun dipun tanduri pantun lan siap dipun panen katrejang banjir. Saking bena kang wonten pesisir selatan Gunung Kidul lan wonten jembatan panghubung saking Dusun Sangbanyu dumugi Kapanewon Girisubo ambruk katrejang arus banjir kang milih saking inggil arga boten dumugi mriku mawon. Banjir ugi ngerisak dermaga utawi pelabuhan ingkang wonten pante saking sedaya. BPDB Gunung Kidul njelasaken pilih kerugian ingkang ditaksir menika 2,0 juta. Saking bencana menika boten wonten bebenten banjir saged surut nalika dina Minggu udakara jam 3 sonten. Mekaten pawartos basa Jawi ing dalu punika mugi dados pangajab dumateng kita sedaya supados ngati-ati dumateng cuaca ingkang boten saged kita tentokaken. Mekaten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.